medang saking bantere nobrok bakul uyah demam bola semakin melanda mergono piala dunia tapi sayang listrik kok balak-balik matek godhonge ciut prawan maja wuku ambune maja wuku luar biasa terpengaruh situasi lan keadaan sing penting memperkuat persatuan lan kesamaan nek ana beda pendapat ojo dadekno perpecahan ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan penocok gampang dipecah belah lan diprovokasi lan diadu dadi pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat sing sejahtera sedekah bumi iki kajate mula disengkuyung kabeh masyarakat wis dadi adat lan budayane mula kudu dilestarekno lah bangsadane mula waja wuku dina iki nganakno sedekah kajate dulur maja wuku kabeh nyuwun berkah tak dongakno maja wuku adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem rezekine malimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap budi wijaya aja dilalekno masya kena kenek tarikan tak jaluk gak usah ngarsula niku sampean anggap amal sedekah lan nek Pak Suwito iki panitiane das
dasar wong ganteng gedhe wibawane bertanggung jawab iku motone gak gelem korupsi iku sipate laneke Pak Sogi iki kepala dusune dasar wonge bagus atik blater cipate kait sore mang Pak Sogi mula tak lemah muga-muga engko nek buyar aku ditambahi tawani banter mumpung wis halu cak ayo Jawuku luar biasa. Kula tingali wargane guyub rukun. Iki mang teko omah sing duwe montor kabeh bareng numpak montore dhewe-dhewe. Sing duwe sepeda nggih ngoten budal kali bojone numpak sepeda dhewe-dhewe. Sing duwe bojo nggih ngoten Mbak sampean tumpaki Bang ndak karo bojo-bojo sampean dhewe. Sementing guyub rukun kula dongaken mugi-mugi mantun sedekah bumi Majawuku semakin melimpah ruah rezekine. Luar biasa sing loro-loro ndang waras. Mari disedekahi, dislameti, slamet mboten-mboten alangan napa-napa. Panitiae matur suwun sangat tasik percaya kalih Budi Wijaya. Mugi-mugi taun ngajeng saged kepethuk malih. Setuju nggih? Ancen seneng dadi seniman tanggapan akeh duwe usak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya gerakan kepingin apa ae mesti keturutan duwe akeh mangan ku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku njajal usaha dhewe aku ndelok enak kanca kancane buka usaha sing gampang ae aku buka pecel welut ae suwe-suwe aku krasa dhewe dodol pecel welut gak ono gatine mergo welut larang regane mula aku jajal ternak dhewe aku duwe blumbang ombo tur gedhe tak jeguri bibit welut ae ana telung wulan welute wis gedhe-gedhe aku njegur tak entas dhewe bojoku melok njegur mergo seneng atine ndelok welute kok gedhe-gedhe graya-graya diperkes dikira welut ae aku ngeblak keliru welutku dhewe aku mercing-mercing saking lorone mergo waktu diperkes kenek ukune tak delok metu geti
ada ludruk sing kados Budi Wijaya nggih ya. Sampeyan tingali lho. Artise penyanyine teko nggawa mobil. Nggih lho, parkiran buk kaya ngoten. Nek mboten Budi Wijaya mboten mungkin. Nggih ya. Mike iso nginging ngeten iki. Mergo mixere anyar. Cek kae dibenakaken ngoten lho. Semakin ke depan mixere luar biasa digital, Bu. Ah niki wau pemaine nggih ngoten. Udal nggawa mobil kabeh. Dagelane nggawa mobil kabeh. Budi Wijaya mboten wonten malih. Panjake sampean ngerti. Nggih nggawa mobil. Ana sing pickup, ana sing truk. Tapi sing penting nggawa mobil. Memperbarui paradigma yang lama. Nek biyen ludruk dipandang rendah, tapi sekarang ludruk bisa menjanjikan ke masa depan. Bersama Budi Wijaya, Cak Wanto Situr. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Halo dulur-dulur. Masalah Bu Andre. Kon ngomong dulur-dulur kok kaya telepone. Halo. Kon niku niat nang kene ngekek hiburan apa ngetes mic kon niku? Aku ah. Kok halo. Ya jal mic iki lho kon. Mic. Ana asmane. Majawuku ngono lho. Majawuku. Majawuku. Wis ngantuk wong-wong sok. Delon mike sae rungku iki lho. Ya gak apa-apa. Sing penting duduk mike. Apa? Sing penting itu keikhlasan awak dhewe menghibur masyarakat Majawuku, juga keikhlasan Majawuku sing wis gelem sumbangsih kanggo ngerayakno, kanggo ngeramekno sedekah bumi dalu iki. Ngono ah. Sedekah bumi ku apa sih? Sedekah bumi ku ya resik-resik bumi. Resik-resik desane. Ibarate nek wong iki padha karo wong duwe klambi. Sedekah bumi ku ngumbah klambine ben luwih ganteng, luwih apik, luwih suci. Nyambut gawe sak nyambut gawe dadi lang barokahe. Berarti ngumbah klambi. Iya. Apa kok gak dilondri ae iso? La. Gak oleh ah. Ya gak sedeng desa dilondri ku ya apa? Gak sedeng ya? Ya diumbah kaya Diumbah. ngene. Ya, tapi kudu krana ikhlas. Makane dongakno so. Didongakno. Ya. Majawuku. Majawuku. Oh ya. Tuku duku karo tuku nanas. Cakep. Muga-muga warga Majawuku kabeh utange lunas. Amin. Tuku duku rasane legi. Cakep. Wong warga Majawuku wabehake rejeki. Amin. Awa umah. Ngono lho. Tuku duku nyemplung sumur. Cakep. Wargamu Majawuku kula dongaken kabeh panjang umur. Nah, Awa umah. Awa umah. amin. Tuku duku so Ya, disawat boto. tuku duku disawat boto. Cakep. Main nang Majawuku. Muga-muga mulai nggawa rondo. Gak ana. Awa umah. Awa amin. Majawuku gak ana rondo. Jare sapa? Gak ana. Rondone Majawuku iki ana 1447. Wargae kok ana pira? Wargae ana 3000. 3000. 3000 ponjol siji. Rondone separo. Rondone separo. Seneng Pak Sogi iki rek. Makane rawa memang semuangate luar biasa. Ya iya, duwe gawe dhewe diramen-ramekno dhewe. Diramen-ramekno dhewe. Dinikmati dhewe. Tarikin titik cak iki cak. Iso munggah iki. Bagian narik sapa? Mangane rewame gelo nang guri. Heeh. Wah, jogete ngethuwel nang pawon. Nang mburi mau. Oh, arek wedok ayu dhewe awake gedhi. Sak pira? Lah agapura be. Gak gedhe ku. Apa? Subur. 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 Mula nang kene iki awak dhewe kudu matur nuwun. Carane matur nuwun kaya ngapa? Kan ngono. Matur nuwun. Matur nuwun ya terima kasih kok. Terima kasih. Ngelem sing duwe gawe. Makane. Kayak sapa? Kayak sapa nih? Kon jarine kenal rondo.
Aku ta? Iya. Lah, gak trimo kenal maneh. Akeh ta? Wah, akeh. Ana sing ngeklek kateke rondone nemen iku. Iki kalau randone ya Allah, Bik. Kok bek. Dek ta ya apa sing ketok sik nom-nom kok iso. Sik nomo apa? Wong untuk sitoe gak duwe, Dik. Ya Bik. Zaman saiki wis akeh sing implan. Apa iku implan? Implan iku untu tanam. Oh, berarti untune ditandul. Lho iya. Lah iku sampe entek prasamu digawe apa? Dipangur dhewe. Ayo. Ning kene Nang kene. luar biasa warga Mojowuku Sawangen. Oleh nganggo rasukan memakai busana luar biasa. Nontok ludruk kaya nontok pengajian. Kudungan sing wedok. Ibu-ibu kudungan. Braine menor. Iya. Didelok sedep. Sing sakno iki bapak-bapak. Apa bapak-bapak so? Delokno oleh gawe kopi iki 3 tahun gak ganti-ganti. Sampai belawu. Tapi lho kon tak kandhani so. Apa? Aku mang lho petuk mantanku ya gak gawe kodhong ya gak gawe apa-apa. Mosok Iya. sing sapa? Lah alah. Sisi ta? Ya. Kon antem lho. Lah sapa ngerti? Tak sandapi lho. Joge perkara kon so. Iku ngono. Iki membuktikan priagung wong lanang ning Mojowuku iki sangat menghargai istri. Mosok sih. Lho iya gak mungkin belanjane 100-200. Mesti wong Mojowuku belanjani bojone sedina 500. Nggih, Bu? Nggih, ya, Bu? 500 ya, Bu, sedina? Alah kok akeh so? 500. Wong wedok mosok sampe dibelanjani wong 500 wong lanang. Alah gak mungkin. Wong Mojowuku kayane gedhe. Salah apa? Wong wedok dibelanjani 500. Sembarang panganane cek enak. Delon bapak iku lho sampe lemu. Prasamu mangane kurang aku. Luwe-luwe bendino ngerti kon sing dimasak. Apa? Ya tahu, tempe, terah. Mosok blonjo 500.000 ku masake tahu tempe. Dicelengi sing liyane. Wah. Lah apa kon duwe resep kanggo wong Mojowuku? Apa duwe resep? Resep apa? Belanjani bojone. Alah. Aku sampean tak kandhani, Bik. Wong kene belanjane 500. Ya. Mangane tahu tempe. Lho iya. Lah Wong wedok dadi daringan niku iso. Apa ki mengakomodir belanja? Bojoku 5.000 cukup sedina. Bojoku belanjane 5.000 cukup sedina, so. 5.000. Lah bojoku ngeneriman. Bojomu 5.000 sedina? Sedina. Kon badhok kreke lah kon. Lah wong istriku istri salehah. 5.000. Carane bagi apa? Lah gampang. Kamangka wong mangan sedina ping 3 lho. Sedina ping 3. Esuk sarapan apa? Esuk sarapan energen. Apa? Energen. Energen penahan lapar iki. Ya menahan lapar. Wareg so 2.000. 2.000 ya. 2.000. Iya. Engko beduk. Awan mangan maneh. Awan makan siang. Makan siangnya apa mek 2.000? Oki jelly drink. Wis 4.000 wisan. Oke jelly drink. Lah trimo 500.000 mangan tahu tempe lah. Menahan lapar. Menahan lapar, mengatasi gizi dan nutrisi. Esok sampai awan. Sampai awan. Lah nek sore sampai bengi, samangka dhuwitmu kari mek 1.000. Lah karek 1.000 bengi, tak kokon ngombe promak. Kon lah wae emosi kan. Iku gak belanjani jenenge. Lah apa? Ngancam kon iku. Lho sing penting bojoku neriman. Gelem yo an. Lho alhamdulillah. Begitu sorene mbok kei promak, Lho sak minggu ditelateni so. hasile Bongkoh bojoku. wah bojo kok dikei promak. Apa katene? Mbok sing gati kaya wong Mojowuku. Timbang 500.000 mangan tahu tempe. Kon nek 5.000, bojomu kaya ngono iso kematen to. Lho wis Aku duwe resep. resepe ya. Bener nek memang kayamu gak gede, Iya. aku gak nyalano. 5.000 digawe sedina. 5.000 sedina. Cukup. Carane so. Tukokno kanji. Ditukono kanji. Iya. 5.000 Kanji campuran banyu sing akeh. 5.000 tukokno kanji. kono kanji. Campur banyu sing akeh. Godhoken. Terus digodhog. Mari godhog ndolek lengser. Delek lengser. Suntuk nang lengser. Sret. Set. Ngenteni adem, anak bojomu lompokno.
mangan kanji awet. Wis so. Wis tau? Wis tau. 5.000 tak tukono kanji so. Iya. Oh, anak bojoku tak celuk. Ayo, anak istriku kumpul semua. Mari mbok adahi lengser. Hari ini kita makan besar. Yo. Kanji. 5.000 tak tukono kanji tak godhog. Blek. Tak gelek lenser. Wah, anak bojoku seneng so. Ya apa? Ngelumpuk mangan. Kecepek. Mangan kanji. Mangan kanji. Iya. Loh, Tapi lah wareg. wareg so. Lah iya. Alhamdulillah wareg. Apa? Loh, awan-awan anak bojoku dulinan nang ngone sawah. Nang panasan. Nang panas-panas. Iya. Anak bojoku kepanasan so. Ya apa terus? Kaku kabeh. Terus ya apa? Oh, dadi gawe tak gowo mule kabeh. Bapakno. Tak seteliko. 5.000. 5.000. Gampang. Lah piye? Nang Mojawuku ndoleko wong peracangan. Peracangan sing meracang nang Ndoleko sing meracang wong sing wedok tuwek. Oh, kemi. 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 Ha. Kon budal nang Kemi nggawa dhuwit 5.000. 5.000. Sadurunge budal dhuwit 5.000 urupno ewonan 5. Duwe 5.000 dijolo ewon. Ewonan 5. Blonjo. Heeh. Nang yu Kemi budal plek. Yu Kemi kula tumbas beras Beras. 5.000. Dhuwit beberen sret. Sret. Nek yu Kemi takon dhuwit endi to? Ya, kon biasane utangan. Iya, biasa. Kula mboten utang, dhuwit mbok beber plek templekno bathuke yu Kemi. Plek. Templekno bathuke ya kemi. Yu Kemi ro dhuwit, cepet njukuk beras yu Kemi. Ya. Lah tangan tengen nyekeli yu Kemi. Iya. Tangan kiwa operasi to. Ana bawang disak. Ana lombok disak. Nyolong so. Nyolong. Lha akale ngono. Akale? Iya, ana apa yang digrabat disak. Wah, 5.000 mulai nggawa beras palawija kabeh foto to. alah wis tau tak lakoni so. Wis tau. Wis tau. Ya apa? Duwe 5.000 tak ijono 1.005. 1.500. Aku berangkat nang Yukemi. Iya. Yukemi blonjo, mok kon kok utang. Ya Kemi ngomong ngono. Boten yu. Ya ngono. Ndi dhuwitmu iki? Palek. Mbok tutupno mripate ya Kemi. Palek. 5.000 tak gelek kone matane Yukemi. Iya. Pelek gak ketok wae. Gak ketok wis. Wah, tangan kiri beraksi so. Bener. Wek. Apa-apa disak. Tak sak kabeh. Ya. Tak sak kabeh. Terakhir so. Apa? Gembu-gembu. Tahu iku. Tahu apa? Iwak petik. Wete apa? Lah gembuk-gembuk apa? Wah, pupune Yukemi. Aku keliru terus so. Lah meneh ben nutup ngene matane iki ndelok nisor. Matane iki ndelok nisor cek ero. Lho, aku yo wis ngene-ngene ae. Iku wonten jek pupune so. Lah terus. Lah nek munggah titik apa gak? Iku carane blonjo. Carane blonjo. Tetep mengkane nek duwe nek ndolek bojo iku kon sing ati-ati. Sing ati-ati Lho piye? iya, kon gak tau diomongi makmu. Aku biyen yo tau diomongi makku so. Iya. Ngene jarene. Wanto anakku ganteng dhewe. Iya. Aku ngene iki ganteng. Ganteng potongan kaya supele. Nek golek bojoku sing ati-ati nak. Bener. Ojo golek wong wedok sing apa nek ngarani ngono ku? Sing sekirane gak cocok karo hitungane. Gak cocok kabeh hitungane. Iya. Golek bojo sing ulune ketel. Ulune Ketel. gak bedes to. Kok Ulune ketel ya apa sih kon? Ulune ketel nang pinggir endi? ulune ketel sing pertama kene jare Sing pertama, ojo apa? ndolek wong wedok Golek wong wedok sing ulune alis kene ketel nak. sing alise ulune ketel. Ulune ketel. Werdine apa to? Iku jarene makku setia. Oh, Iya. nek wong wedok alise ketel, Iku setia. iku setia. Setia. Iya. Kayak wati ngene. Wati? Sapa Wati? Wati nang pawon nggawa Jawa ki ngetewel. Niku nek alise ketel. Alise ketel. Sing nomor loro, Sing nomor loro jare makku golek sing tangane akeh ulune. sing tangane akeh ulune. Akeh ulune. Supaya apa? Iku masak sak masak enak so. Oh, sak tore-tore dadi lang sedepe. Sedepe nyambel sak nyambel iku sedep.
Oh, nek tangane wulune ketel ya. Ketel. Iya to. Lah terus Tapi siji jare makku sing gak oleh so. apa? Aja rabi nek apa jenenge ulune nang sikil iku ketel. Nek sikile akeh wulune, Akeh wulune. aja dirabi. Aja dirabi gak oleh. Mergane apa? Banci. Gak kabeh saiki banci diklontok ya. Kok apa Aja darmanto keliru. ketel? Sing salah kon. Lah aku salah apa? Ndolek wong wedok kok aja ndolek wulu. Golek apa? tuh? Iya nek gak arek mari kedusan minyak lengo gas. Gak duwe wulu bingung kon. Sing paling gampang wong wedok iku ndolek wong wedok sing andeng-andenge iku nang nggone dhewe-dhewe. Andeng-andeng. Iya. Nang ngene dhewe-dhewe ku piye? Syaratnya siji. Apa? Aja ndolek wong wedok sing andeng-andenge nang mripat. Apa iku so? Iku wong wedok gampang selingkuh. Ngelirian. Masa wong wedok nek andeng-andenge nang moto iku selingkuhan. Loh, iya. Bebekku iku rabi ora ping 19, andeng-andenge kok moto. Masa rabi ping 19. Aja dirabi. Lho Temenan iki. gak oleh ya. Gak oleh. Mangkane bojoku ku ya selingkuh so. Andeng-andenge kok moto. Nek moto. Mungkane. Gak oleh. Aja dirabi. Iya gak oleh. Nomor loro. Nomor loro. Aja dirabi wong wedok sing andeng-andenge nang lambe. Lho, kena apa so? Lho, iku presiden nyocot. Cerewet gak mari-mari. Ngecemes ah. Lho, kon kei blonjo akeh ngecemes. Blonjo titik apa maneh? Gak kon kei blonjo tambah nemen. Berarti nyelatuan ya. Nyelatuan. Bener konso. Iya. Sing saiki ya ngono andeng-andenge nek kene lambe nek loro. Apa to? Ditukono sembarang kalir salah. Ngocot ae ngono ya. Ngocok. Aja dirabi. Gak sida ya? Niru wong maca wuku. Apa? Lho, wong lanang kene nek ndolek bojo pinter. Mosok sak. Lho, wong wedok sing setia nang omah iso dadi daringan, iku tengere duwe andeng-andeng nok bokong. Mok nang bokong. Nang bokong. Ah, wis tau so. Kon wis tau. Wis tau. Ya apa? Aku dikandani makku. Iya. Rabia wong wedok sing andeng-andenge nang bokong. Terus Wah, budal nang pasar aku jebret. kon nang pasar. Wah, wong wedok sak ana wong wedok roket tak bukai kabeh. Lho. Kon bukae. Tak bukai kabeh. Nemu kon. Wah, nemu so. Nemu apa? Nemu raiku dipancal kabeh. Ya meneh ben aja ngono. Gak ngono piye. Gampang doleke. Nek Entenono nek para esuk. Nek subuh-subuh. diapakno? Nango kali. Lah apa? Entenono wis pokoke. Ketok dhewe kon kok. Iya. Ketok apa nih? Ya wis pokoke ketok. Aja diterus. Antem iki kon kok. Mosok wong wedok kok nyemplung kali. Lah iya. Ku terus ketok. Lah ya iya. Ketok apa nih, so? Ketok andeng-andengi. Gak diomongi kok. Kok nek dadi wong lanang ku aja gampang apa iki jenenge kelu karo keadaan. Kudu semangat. Kudu semangat. Pemane wong wedok saiki jangan pernah dikasih kesempatan mentang-mentang ngambek wong lanang. So wong wedok iku surga di telapak kaki ibu lho, so. Iya nek sikile resik, nek sikile rangen. Ayo. Gak berarti. Gores. Ngono. Apa iki? Mas, Aku ngene iki aras-arasen aku ngene. ayo mole. Heh? Ayo mole. Mole? Iya. Mole? Iso. Lho wong lanang dikongkon mole. Sapa ki, so? Heh? Sapa? Ojobku. Bojomu ah. Lho. Bojomu rene-rene nggo lamuk gelen paku. Ngingu. Dudu. Iki bojoku to. Apa? Lho, ya iki nek kon kepengin terus ngandeng-andeng kok bokong. Mosok? Ya iki. Iki kene bokong. Gak usah mbok delok. Lah aku nek Engko tak WA wis tak foto wisa. gak gelo ya gak ero nek andeng-andeng gak ada bokong. Ana. Makane iki setia ambek konso. Apa? Ayo mole. Ayo mole. Mole? Iya. Kone kok nduk wong lanang kok mbok kongkon mule. Isin-isini wong lanang. So. Kon kok nyengit mbek bojomu, so? Kudu ngene musuh wong wedok iku aja halus-halus, Oh. nyelutak. So. Apa? Ayo mole, Mas. Gak mule. Dek, sama nak pesen sih aku mbok kokon masakno jangan bening, Mas. Apa? Jangan bening. Kaya kepinteran kon masak, jangan bening iki. Loh, Wingenane kon masak, jangan bening tak kongkon ngecak kangkung. Lah ngerti sih.
Menemben kangkung dijopo diketoki cendhek-cendhek ngene baru dioseng-oseng. Lah kon kangkung kok sawah kon gawa mara mbok tublek nang wajan mbok godhog. Aku mangan kaya ngulur layangan ngene. Sik to. Ketono. So, paling kon dipikir wedhus. Iya, Pak. Sik to, Mas. Apa? Kan aku kan bener gak iso masak. Iya. Saiki kan buminge ku buka Mbah Google. Lho. Iya to, masak lah wayahe kongkon motong-motong iku sinyale gak ono. Dadi yo tak pikir alas ngawur paling jegurno ngono ae. So, bojomu kate masak buka totor apa jenenge iku? Tutorial. Yo tutorial. Kon lapo mengkane pikiranmu gak jangkep. Kon percaya nang Mbah Tugel iku lapo? Jenenge Mbah Tugel gak jangkep lho. Mbah Google. Hah? Kok tak keplak. Mbah Google Mbah Tugel. Lah iya, lho kapanane ya ngono? Tak kongkon masak bobor yuyu. Iya, Bobor yuyu. bobor yuyu. Menemben iku yuyu digoreng dhisik. Nek wis mari digoreng, sambelno dakeken kuno. Penyeten iku jenenge bobor yuyu. So. Lah iki gak to? Kapano? Nyambel yuyu urip didekek nang ndukur sambel. Ditutupi kekep. Aku wayahe mangan buka yuyu melayu. Aku nguber sampe tutup aja wuku aku. Heh, yo alhamdulillah nek yuyune melayu. Apa? Lah nek mau pangan yuyune nyopet cocotmu. Lho seneng kon aku lo lede cangkem. Lah aku gak ngerti yo. Salahe kon wong lanang kakek cocot. Meneng ae cek wedi goblok. So kon aja ngencengi tembe wong wedok so. Wis gak iso. Wong lanang nek ditinggal wong wedok kowa-kowa. Lha lapo? Sumpah kowa-kowa. Alah 150 oleh api. Ayo mulai, Mas. Heh? Ayo mulai. Gak mulai-mulian. Loh, Aku karo Wanto mari iki gak mulai. Mas, mulya Mas iki dinane apa kan wayahe sunah to, Mas? Eh? Wayahe sunah. Wayahe sunah Rasul. Iya. Aku wis emoh. Kon wis gak enak. Lho. Apa so? Bojomu wis gak enak. Gak enak. Tak incipane so. Meneng wae iki goblok iku. Sik to, Mas. Gak enak jarene lek cara masakan iku lek gak enak dikongkon nambahi masako micin. Aku lho tak tambahi masako mbek micin, Mas. Iku nek mbok tambahi masako mbek micin, seneng ngontangi turu aku dirubung semut. Lah terus amre penake iku oh iya, jarene anu mbok jah ya jarene iki jamu tradisional. Kon lek katene karo bojomu kumen es. Balokan ngono kuwi jarene. Gak ngono dikom es iki lho. Kon aku kate mbok kom es. Iya. Seneng kon ya. Ngon aku terus puret ngono. Lah jarene kongkon ngekom es balokan kok Mas. Gak ngono. Tak kongkon tuku jamu to. Jamu apa? Ditukono jamu liceng sui. Lho kan ya bener to, Mas. Heh? Kan ya bener to. Jamumu iki bener tapi tukumu tokone salah. Lah sik So, to. jamu apa? Liceng sui. Sik to, Mas. Apa? Sik. Enak, jelas Be. nih, yo. Yuk kariku ngomong ngene. Ya apa? Yuk. Bojomu iki cek iso suwi, Ha. yo. Budal nang pasar randekan, Ya. nggone pojok dhewe ku lho nggone jamune Cina. Ya bener. Tukokno jamu liceng suwi. Hah. Aku ya budal sih. Kong, tuku jamune liceng suwi. Heeh. Lek gak ono ya jamu beli kita. Heh, jamu apa so? Heh? Jamu apa? Jamu apa rek kok iki mang lho. Ah, jamu apa iku, Mang? Lek gak ono liceng suwi jamu beli kita. Salah. So, bojomu kan ono salah. Iku duduk ngono. So, Iku ngono. TPRI. ya Allah. Goblok. Gak ngono. Iki tukono aku jamu liceng sui. Ditukono nang toko sing pinggire toko bangunan. Tak ombe suwengi aku gak iso cengbelas. Iku apa? Kok dituku nang toko bangunan? Iya. Gak ngono iku lem G ta. Kembok. Sik, apa ya keliru sarane Yukar. Lek gak ono liceng suwi beli kita. Aduh. Marang pas iku marang ono. Gak ono yuk iku marang. Anake apa kentulinu. Aduh. Masalah ya Allah. Piye to, Mas? Iku jamune gak iku pegelinu. Kok iso oprek kan? Karuan sapa bojomu iki tukono iku lho apa kentuki lho. Kentaki goblok. Aku kuwi ya manut Yukar lho, lek ngandani iki ngono lho, Mas. Gak ngono.
Lah aku terus kongon piye? Jamu sing bener. Wis ngene lah. Aku ambek kon wis pirang tahun sih. Wong tak Ya, rasa-rasane tambah suwe kon saiki wis gak kaken pola. Aku lak wis ngomong, sing sering ndelok bokep kon niku. Lah wong HP aku ra ketau. Kon kumpul taji sampe gak karo-karuan. Lambemu iku lho. Sinau gaya goblok. Sik kon gelok apa, Mang? Gelok apa? TPRI. Wes Mas. Aku Alamate XNXX. aku wes Mas. Aku belajar jar sampean kok ndelok iku film apa India yo. Ya. Aku wes belajar pola nari-nari India. Hah? Ngono ta? So, kluket. Jaremu aku kok kon belajar pola. Aku ya belajar nari India. Karepku ngene lho to. Karepku nek pas wayahe kon jogete kaya India. Ambek nyanyi ngene, Sok. Iya, ya, Pak. Tumpak ono wae. Walah. Gak ngono. Iki wayahe kan ngono. Ya. Iki enggak. Piye? Durung lapo-lapo iki wis ngosek. Lah iki pas wayahe aku ndelok nang isor, ngepel aku to. Rontok kabeh gak karu-karuan. Wis gak ngono-ngonoan. Saiki aku gak boleh. Lho lha apa to Mas kok gak mulai Mas? Aku ambek Wanto kate nang diskotik. Diskotik endi, Sok? Diskotik endi? Dek, Mas, sapa sing kena rematik, Mas? Lho, sing wedok dublek. Sapa, Mas? Pak RT ta? Pak RT ta Pak RW, Mas? Kau niku meneh ben aja kakean ngombe pil cengo. Dadine ngono iku. Diskotik. Ya ta? Kai? Oh tantem iki kan kok. Iya ngono lho. Oh iya. Iya. Diskotik Yo. apa? Diskotik iku nggone wong joget. Dugem. Dugem sing musike. Nggawa bogem ngono kuwi sing digani niti apa ngono kuwi? Kayak mbok kemuntumu ngono ah. Dugem ngene lho. Mas sampean kok kaya wong ayanen ngono to? Anjene musike ngono, musik gedek jenenge. Apa? Musik gedek. Musik apa, Sok? Sapa kena bledek, Mas? Wah, bojomu. Aku lho kok gak mudeng to, Mas? Ngene lho musike iku ngene lho. Ngene lho. Masa ngene-ngene. Iya. Ngene-ngene. Iku gak wong kanger. Iya. Ngene-ngene tok. Lah iya musik. Terus ngono kuwi enek panganane apa, Mas? Ono panganane apa? Ana keceput, ana koci-koci, gawe numplek raimu ya. Loh, aku melok Mas, aku seneng koci-koci. Aduh, arek iki rek. Nang kono iku joget, joget ambek ngedring. Ro akon. Sojakan bojomu, Sok. Nek kon gak gelem ngejak bojomu tak jak sik. Mas. Apa? Joget ambek mangan gamping. Ngedring. Aduh, ya apa kok Ngedring itu apa to, Mas? Bojone rasa tibae goblok. Apa to, Mas? ngedring iku mimi. Mi lho. Lho sampe nek ben bengi ayo tak miki to, Mas. Wah. Sok. Berbengi. Toh, Apa? aku biyen ya ngono, sik nom-nomane. Terus, Saiki koyo tas kresek to. mosok kok tas kresek ah? Ngene lho, toh. Mosok kene. Lah wong Iya. ae kok ado-ado to, Mas, wong ben bengi ya sampean tak miki. Apa kurang nek aku miki, Mas? Wis, pucuke wis pedhot. Gak ngono. Rasa iki toyol, Be. Mosok bengi demi iki. Aku kepengin liyane. Nang kono iku ana wong ngedring, terus ana punele. Ya, toh. Kai Wong wedok-wedok lho, toh. purel. Purel. Gak punel lah. Purel iku sego. Oh, iya. Nek wong wedok iku purel. Ana purele. Ngono ki ya lapo to, Mas? Ngemi ado-ado, terus sampe nggawa kabel ngono ki ge apa? Kabel dikenjiret kon ngono ya. Purel kok. Purel. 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 Basa Arabe. Purel basa Arabe. Pak Domapu rak kasrorel. Purel. Pak Kosrarel iku. Jarene basa Arab. Purel iku wong wedok ya. Marun terus mari tak jak joget-joget, tak gawa mule. Diga mulih ki lapo? Ditimbang terus dirosokno ya saya. Mbah, Bener. wong wedok tak gawe seneng-seneng. Oh, berarti lek digawe seneng-seneng ngono ki sing iso mangke iso guyung-guyung ngono ki. Toh, So, bojomu tak tukune 120. kan gadani ide-ide toh. Mau gadeknya bojomu.
Iku wae wedok tak gawe seneng. Minangka gantimu, aku mulai kok nggawa purel 5. Loh, aja 5, Mas. Nah terus? Lek iso kuwi 10. Sing ayu-ayu. Ngono lho. Lho. Ora apa-apa, Mas. Krungu kon. Gak apa-apa. Lho. Aku njaluk bojoku rokok situk kudu celatu so. Lah awakmu purel kok nggawa 10 gak apa-apa. Wong lanang sing koyo ngene, mula aku saiki, engko aku mulai nggawa wong wedok 5. Ya. Kamarmu iku kosong ngono. Terus. Kon turu pawon. Dik, lek aku turu pawon lho Mas ya. Jare wong tuwek-tuwek biyen kuwi, jare lek nduk pawon kuwi akeh nini towoke. Lah lek aku dipangan nini towok piye? Nini towo wis ket biyen, saiki nini towo wis tuwek, gak kena ditowok wisan. Saka, timbangane bojomu turu nang ngene pawon, pagawane mulai turu. Kok tantem iki kon kok lho. Ya. Mula saiki aku njaluk dhuwit. Sampe njaluk dhuwit. Ya. Sing akeh. Nyo, 100 sae. Enake. Piro iki? 100. 100 ge tuku permen 100 iki. So bersyukur so, bersyukur. Nang diskotik iku ya kopine tok 250. Glani so. Purel situk iku 2 juta. Lah timbangane tuku larang-larang ya tak gekno kopi nduk omah to, Mas. Bener. Sampe bayar. Lho, kopine seje. Lho sampean saiki botone lak tuku kopi apa tuku wanita? Tuku kabeh. Kok kono kopine kopi susu, kopine nyegah melek, susune njaluk turu. Lah kula yo duwe susu to, Mas. Aku lek duwe. Gak wis expired. Tambahno. Mun so. Apa? Ya awas so, cok kon kena karma kon so. Wong lanang. Masih wong lanang aja ngono. Karma wis gak manjak, wis gak melok. Karma gak melok. Tapi ngetutno kon karma kon. Sing tak hitunge ngembalekno niku sing gak kliru engko. Aku njaluk nyambel notok bojoku dicelatu so. 500. Iya. Lho, kurang. Ya tak transfer ae. Hah? Tak transfer ae. Minim kirimen 10 juta. Duh, Iya. 10 juta. Kon tak kei kon kakek cocok kon niku. Meneng wae. Aku kayak ono purel ya. Iya ya. Seprapat ae gak apa-apa. Separo ae. Kayak gepuk gegermu ngono ah. 10 juta. Iya. Iki 500 ya. Iya. Iya, Mas. Iling-ilingan. Iya. Gak apa-apa ngono ku so. Ndak boleh. Aku boleh. Boleh ya. Aku boleh ya, Mas. Boleh. Mau mulai lele, boleh. Aku liwat di. Hah? Liwat barongan kono lho kon sik dikeroyok arek mendem-mendem ngono. Heh, Kono lho. tak terno mulai so. Hah? Tak incipane titik. Gendeng akon. Aku boleh ya. Boleh. Lho Boleh. Salim. Ngambung. Ngambung. Kok ngambung opo ngene ku? Dodo. Oh, bae iki. Boleh. Iya, Mas. Sepatuku rusuh. Serbetono. Ya rek, sakno ne bojomu so. Oh lanang. So sakno lho so. Wes, kok mbok idoni apa sih? Aku lo gak ngidoni, Mas. Lah iku mang telenong. Wis sabar yo. Sampeyan nek gak betah tak urusno surat pegat. Boleh. Aku boleh. Oleh. So. Rasa. Aku nang ngene kaya Pak Sogi aku delon. Sah. Apa? Kon walat kon sumpah kon. Lho, wong lanang kok aja kalah mbek wong wedok. Kon gorong tau ditinggal wong wedok kon so. Lah kon ambek bojomu ya apa? Aku so kok aja kaya awakmu. Apa? Aku njaluk dhuwit ge tuku kopi ngono kok diseneni so. Bojomu kaya ngono. Bojoku. Kon gak wani. Gak wani. Aja gembul aku. Ngapa? Wong lanang kudu wani mbek wong wedok. Aku ku mencintai bojoku. So. La. Wong wedok nek perlu harus di belakang, gak boleh. Aja sok ngono aku dipegat bojoku piye? Kon aja melok aku nek ngono. Kon kudu wani mbek wong wedok. Aku nek melawamu kudu wani. Wani. Ya wis aku wani wis. Wani kon. Wani. Nek bojomu wis jakon mulih, Oh, tak antemi. osir. Tak usir. Nek bojomu sampai moro rene, Wah, tak banting, tak uncal-uncal, tak tekek erek-erek, tak pakano kiri. monggo bojomu nduk kene. Wah, tak idoni. Cocok. Aku wong lanang e. Kon lapo ngepok aku kon? Sopo sing idoni? Heh, Aja ngopo kon sapa? kon ngepok aku. Kon ngepok aku kon. Gak. Iki Apa? iki sapa? Mbok.
lambungmu kok pesing. Lah kok kira aku mari ngompol ngono ta? Kamu paling tadi mari ngoyo tidak diguyang ya? Toh, iki bojomu ta? Bojoku so. Lah kon ngomong jare matik digendes truk. Apa? Gak sumpah gak. Lah kon mang ngomong, bojoku iku wis tak dongakno bongko, ketepaan so mangul budal bongko digendes truk. Gak sayang, rasa tak omong ini. So, bojoku mali kurang semongko terus tuku trek. Ngono. Kon berarti pengacu kon. Aku ngomong apa anane? Jarene kanca aja kurang ajar kon ngaco-ngaco kon. sing ngaco sapa? Lah Gusti iki ngomong. Gak ngomong. Gusti iki ngomong. Gusti iki ngomong. Hei. So, bojoku mau ambu. Piye rasane, So? Kon tau diserempet bokonge truk gak? Tahu? Bojomu ambungan ndak padha karo bae truk. Oh iya, So. Najis. Mukul lah dado. Gak keduga aku asal ambek raimu iku. Toh, jare bojomu kok ambune kaya garangan. Loh, Bojo bojo. nyacat aku. Salah nyawa, salah. Aku ngomong rasa-rasa, aku bojo. Aja remes melorot goblok. Aku ngomong rasa ngene, So. Kok nang mojomu didelok wong apik-apik, Iki bojomu. Reganono bojomu, junjungan derajate. Ngono nang ngarepe wong kok bojomu mbok perkes ngene. Isin to, dadi wong lanang. Iki bojomu kok iso mbok perkes ngene. Aja njuk perkes iki wong wedok to. Aja kok perkelas ngene sing apik. Enak kocok pokro. Rungono bojomu tak dembek-dembek ngene, So. Rewani kon kate demek-demek bojone wong kon. Kon kate demek-demek wong wedok liya kon. Sumpah. Kurang seret weku, Kurang serja apa? Buktine mau wekmu kok seret mambengi ngomong ngono kon. Kok serja apa wong sak ikune apa iku? Sprene katut e. Toh, Premat tamu. bojomu omong ana. Apa? Iku penceng. Mama, ininya penceng ininya lho. Bapak katanya kan dipentil anak-anak. Aku mlebu desa kene, gak kurang wong ganteng, seja ambek raimu. Mlebu desa kene, Cak. Apa? Dinyang 20.000 aku, Cak. Lho kon, Ambek arek nom-noman mendem. gelem ngono kon. Ya gelem. Lho. Lah wong arek 20. 20 ping 20. 100.000. Lotong krek blonjo ya. Lutung matamu nyonyor cangkemku goblok. Jarene Iwan, Apa? nek ndelok wong wedok iku deloken kencete. Kena kecetet apa? Nek kencete halus, iki berarti wonge resikan. Lah iki Bojomu kok tletong tek ngene to. So, iku tengere bojoku pekerja keras. Aku gak njagakno kayane teko wong lanang. Soale wong lanang gak kena dijagakno ya iki. Gemboke neraka iki. Damar apa lilin? Buyar apa kawin? Ati kadung ambyar. On lirik yang lain. Damar apa empluk? Buyar apa mangan kerupuk? Ati wis kadung njaluk. Aku dodol kerupuk. Damar apa kunci? Buyar apa baleni? Ati kadung ambyar. Aku rabi banci. Ketun kon. Ke Ketuna raimu cek ketunan aku, apa? Aku biyen lupute kok rabi, dirabi kantor pos aku. Bagian nyetempeli. Apa? Nyetempeli. Apa? Nyetempeli. Nyetempel. Lah iya nyetempel iku lak kegiatan. Lah iya. Melakukan kegiatan tambah noli kaya makani. Nyetempeli. Ah, ngono kok ora. Wis aku Lah iku diobok-obok kancamu. wis babah. Wong sampean wis nemen kok. Toh, diskotik. Sik, sayang. Aku njaluk duweke 10 juta digawe diskotik. Aku kepengen dugem. Dum.
Kon nang diskotik diulangi sapa kon? Aku dijak rasa. Kurang enak ya apa aku duwe mini kompo iku Iku setelan nduk kuping cepno padha ae karetono. Sayang, mini kompo iku mek radio tok iku burek. Speaker ati bluntut. Bluetooth. Bojoku lha mbok ulangi nang diskotik. Sopo? Buktine iku mau. Gak apa arek budal-budal dhewe aku dijak kok. Kon butar dhewe. Ta. Kon duwe bojo kok bokonge nang ndas e. Iki sanggul so. Macet maneh. Bapak so sing Apa cek bongko? celepno. Iya, kaya sendal bolong dipaku dadi wong. Iki dadi wong iku. Aku dipaku dadi aku jerangkong. Nek dipaku iki dadi Darmanto. Diskotik purel. Sayang, mama, cintaku, I love you-ku. Aku nanti nyewa purel. Iya. Iya. Kurang pelajaran Kama Sutra nomor piro? Wong aku tak alami kabeh. Purel iku gak piro pinter. Purel gak piro pinter. Kama Sutra kan wong ro wisan. Delok bokep. Purel jak dhuwit 10 juta. 10 juta. 10 juta. Nggih. Bojoku baik hati Iki pintere kemiri kiloan iki. 10 juta. 10 juta. Milih ndikon tangan kiwa apa tangan tengen. Jaluk 10 juta saiki. 10 juta. Wong lanang wis gak belanjani 10 juta. 10 juta kok. 10 juta toh. 10 juta. Jangan sayang. Patrune kancamu sing gak jelas iki ya. Terusno. So gak oleh so. Nang kancingin lawang kon nek kepingin ingin ambek sapa kon? So, nang ngono bojoku didol ae so. Hah? Bojoku didol. Ojo didol. Diapano? Enteneno korbanan ae. Korbanan iku sapi lanang, aku wedok goblok. Ayo. Kon mulih kakak. Mboten. Kon gak mulih. Kok aku muling, kok sampean mulih sik. Ya wis. Atik kon pola-pola kakean macem. Pateni kon. Ya rasa patenono. Bojomu kok kaya bengkarokan ngene to? Wah, bojoku ki pancen preman. Kon premane maca buku iki biyen sapa? Kon ta? Kancaku bal-balan. Lanang. Aku mulih. Iya dah, mulai mari iki mulai. Oh, sapatrune arek gendeng iki. Enggak. Ceklano. Lolo. Locok. Ora, Ana cekelane. ceklano apa? Iki lho to. Dudu akeh iki ya. Dudu. Akehmu guwa digedhi so. Ngawur sik jeman. Iki cekelan teko Mbah Janeng. Mbah apa? Mbah Janeng. Ganti maneh so. Iya. Wingi Mbah Jari. Iki lho. Oh iki ya. Heeh. Makane bojomu nurut. Nurut. Kudu duwe iki. Kudu duwe iku. Mosok ngene tok iso nurut so. Lho carane dicekel-cek. Cekecek. Ana bojomu, Ya. ada kate muring-muring wacakno. Wacakno Ana apa? mantrae. Dung keripik ahai. Tulang bawang, bojoku ngelirik, langsung sendaplang. Ngono ah. Ngono Ngono. dipungkasi pisan. Pungkasi piye? Gaspol danga. Digaspol danga, danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Bres. Pasti kena. Kelepek. Sumpah kena. Lah. Piye iki mang dongane? Ayo. Tung. Tung keripik. Nah. Ahoy. Ngono ah. Pengalaman ngono iku. Piye? Tung keripik. Tung ahoy. keripik. Ahoy. Nah. Tulang bawang. Hmm. Bojoku ngelirik. Langsung matang-matang.
Gaspol jangan. Di gaspol jangan. Ya. Pelek. Kelepek. Bojoku nurut. Pasti nurut, sumpah. Wis ta lah. Jaminan nek gak aku balekno. Tak gelekane bojoku. Doleno. Tak jajale. Ya. Kon gak melu ah. Oh, iya ayo. Luwung 2000. Sampeyan iki ngerti apa ora to, Wi? Apa? Aja pringas-pringis aku iki sumpek, Wi. Kak ngurus kon. Wong aku memikirkan kehidupanku ae sumpek. Maksudmu kate lapo? Waduh Lah lho. saiki kok ngene lho, Mi ya. Aku iki kurang apa to karo bojoku kuwi? Padahal aku ya sayang. Aku ya cinta, dikongkon lapo-lapo aku ya manut. Maksudmu Ngono kon iki bojoku lho mentua lho. Njaluk dhuwit ge budal ngondol lho, Mi. maksudnya budal ngondol ku ya apa? Iku lho tuku apa? Apa ngene iki jenenge kaya Kurel. Iya. Bokei. Ya tak kei dhuwit. Terus- Timbangane aku dipegat lho, Mi. Mendem ya bokei. Ya tak kei. Kon iku bento 7 turunan 8 tanjakan kon. Lah Kok kok iso wong lanang kate nakal mbok sangoni dhuwit. Terus maksudmu kon cerita aku iku maksudnya njaluk pendapat. iya, aku kudune piye, Mi? Aku kan ya bingung, aku ndek bojo koyo ngono iki aku kok ya aku iki ya manut, ya wis. Dikongkon belajar sing pinter goyang, aku ya wis. Terus dikongkon belajar masak, aku ya wis belajar. Ngono jek salah ae lho, Mi. Aha! Apa? Lah iki lali aku ngomong apa. Pokok ae. Apa kuwi? Kan njaluk pendapat. Iya. Bento kon wedok asli kalah iku lho mbek Mami Okta. Mangkano tiru aku. Lah aku kok niru sampean jelas ora mungkin to, Mi. Lah apa? Aku wedok asli sampean banci. Arek gendeng arek iki. Sik. Njaluk pendapat tapi ngeyel. Maksudnya kelakuanku lho tirun. Tiru Iya. sampean, kelakuan sampean. Kelakuanku. Lah wong sampean coba kebon golek lanangan aku mbok kokon ngono. Ya ora mungkin to. Aku sapa kebonku ndelek suket tak rautno raimu kon. Ya terus aku mbok kokon piye? Kon pancene keplek dikek pendapat yo gak jelas, gak mudeng, gak dong mek jare wong Jogja. Tapi aku mbok kokon piye dijal? Sik tak Oke. pikire. Aha. Tak kei cara. Apa? Masih aku rabi ambek Wanto Brondong. Ya. Gak bakalan kalah. Soale aku gawe wong tuwek. Lah wong aku iku lho wingi kula tas nglayap. Terus Makem umure 110. Iku lho wis bongko pisan. Wingi bareng gang telung dinane nyusul maneh umure pira 90. wong Wong tuwek tuwek to? iku duduk ngono sing tak maksud. Inget. Lah ya wong tuwek. Maksudnya wong pinter. Wong pinter iku nduk kene iki wong daerah Cideke kono Cideke Slempit. Iku dosen. Ya, iku ngulangi iku nduk kono lho, Mi. Nduk daerah Cideke Surabaya kowe lho. Ndi? Ah, dosen iku paling Dosen. dosen kedokteran ya? Iya, Ya lu suntik mati nyuntik kon. Duh, lah lek aku sontek mati bojoku piye? Wong pinter gak ngerti, wong tuwek gak ngerti kon ku menungso. Keberapa sih? Aduh gak mudeng aku sampai gak iso. Aha. Lah terus aku iku kon piye to, Mi? Titik akeh kon kudu menghubungi paranormal. Anjane sampean dhewe sing goblok. Lah wong aku lho normal, Mi. Tak bukakno ah. Lah lha apa elek wekmu aku tau ro bareng. Aku iki normal. Wekmu lho koyo cangkeme bedes. Lho aku iki normal, Mi. Terus aku gak normal ngono ta? Aku normal. Paranormal iku titik akeh mek wong Jawa ngarani dukun. Aku gorong lahir no emo nyeluk dukun. Wong aku meteng ae ora kok nyeluk dukun. Sik mengkurep tak jejeg gulumu kon kok. Dukun ku wong pinter sing iso nyuwuk. Hus. Lho aku lho gak panas, Mi, mosok disuwuk. Kok tak
jilet kabel lho suwe-suwe kon. Aku lo gak panas. Dokon wong sakti, wong sakti. Wong sakti ku pira sableng iku ta? Sing nduk gone anu apa iku televisi iku to? Wong sakti ku duduk wira sableng campur ana mak lampir ngeraya-raimu kon. Nah terus piye to Mi? Dukun iku misale aku ya, Iya. ambek Wanto. Iya. Biyen Wanto anane gak gelem ambek aku tak dukuno nang dukun jenenge Sutaji Sukoco ngadekan. Oh, paling mandine ku perkara ngadeke iku ya. Dikai menyan, moro-moro Wanto nurut pelek sampai saiki. Dikai menyang ngono ku biasa metune Jini oh Jini. Jini oh Jini ngono to. Apa? Sing ngene kok kei menyang terus metu buluking terus bareng ngono. Jini oh Jini. Ah mek nang TV Jini oh Jini. Ngono. Mek nang kene disumeti menyang biu. Biuk. Metu abanci. Menang kok. Aku nuturi kon tambah bengor tambah bintu. Tak telepono paranormalku. Ya, telepon. Halo. Memang tak kok ngene wonge. Soale kate nyarati. Menang wae. Loh, Mbak. Mbak Taji. Sampeyan dugi kapan, Mbak? Kula pun kangen, Mbak. Kula pun kangen. Ato. Podho. Sampai iki nang ndi ae tak WA ket wingi baru saiki jebus. Aku nang nggone Donald Trump. Lah apa, Mbak? Perang. Berarti sampean iki dekengane Donald Trump. Ojo macem-macem lho ya. Budi. Jaluk tolong, Mbak. Aku duwe kanca iki lho. Sapa? Inge disio-sio bojone kate mangku purel dikek dhuwit, kate mendem dikek dhuwit, kate diskotik dikek dhuwit. Bentuk kaya aku biyen, sowokno kaya aku supaya bojone nurut. Ngono ta? Iya, Mbak. Arek endi? Ya, iki. Iki wong pinter. Iki wong pinter, iki wong tuwa, iki paranormal, iki dukun. Loh. Iki lah. Iya. Iki kok persis iku lho, penyanyi iku sapa? Alam gaib. Iki dukun temenan. Dukun. Coba nyanyi ora iso. Apa? Nah. Iya. Iya. Loh. Sik. Adene ada mbak dukun lho. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Wah, kok gak jelas. Sing hahaha iku iki. Kagak sepele, gak nyaut. Ada mbak dukun. Terus Karo terusane. Kondok Ada mbak dukun. Terus Sedang ngobati pasiennya. konon katanya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Pit kopat kapit. Pit koplat kaplit. Batu Kon butuhe jepit. Kacau. Baleni. Mit komat kamit. Batu kon baca mantra. Dengan Ambil segelas serat. air putih lalu Ambil air putih segelas langsung disembur. Meneh pilek iki. Ya ngono iki lho. Ancene ngono supaya suwukane dongane merasuk dikebiar ngono. Ya, Mbak ya. Iya. Ayo, Mbak. Iya, Mbak. Meneh. Ampun. Ini, tolong iku. Aku takok. napa? Diapakno karo bojomu? Digepuki, ditinggal golek pura, golek LC. Terus sapa Mi? Diskotik. Nang diskotik. Dugem.
Dugem. Apa piye? Aku tak kei dhuwit. Ya wes. Loh, Wah, iya mi jare ya wis kok. Ya bener sih. Aku longor keplek. Anane kaya ngono iki sing dirugikan. Padha karo aku ambek Wanto biyen lho, Mbak. oh ya dua aku ingat aku. Heeh. Apa bela gepuki? Ya. Iya digepuki bojoku. Digepi bojomu. Terus njaluk dhuwit. Terus njaluk dhuwit. Ah, mari nek sampean sowo, Tak gowo. bojoku tadi nurut sampai saiki. Nurut saiki. Saiki nurut. Saiki nurut. Iya. Nek ngono mandi aku. Mandi, Mbak. Tak kai. Apa, Mbak? Oh, apa mantuane? Aha. Beku. Dilino Pak Jono aku. Aha. Apa itu? Aha. Apa itu? Sampeyan ku niat nulung tak gak? Aku bayar sampeyan ku larang lho ya, sampai iki dulurku. Aha. Apa itu? Ake. Apa tuh? Kacau. Le. Anu tuh aku ya. Anut. Heeh. Nggih. Ucap aku nuten. Nek gak nut, wah gak mandi. Oh, nggih. Bis. Ucap aku nuten nek gak konot gak mandi. Nah, Nggih. nut temen. Ucapanku nuten nek gak konot gak mandi. Ya. Ucap aku nuten nek gak manut gak mandi. Ya, cocok. Ucap aku Ucapanku aha. Ucap aku. Aha. Aja ditutno yu. Rono. Mantra iki lho. Mantra rumano. Mantar kok mantar. Rono. Satare kok. Bismillahirrahmanirrahim. lho sampean gak nggawe supaka to, Mbah? Gak nggawe Lho supaka. kok nek karo tak kei. Ya supakane dhisik to, Mbah. Lek ra nek pusakane iku apa ya apa didongani? Lho iya. Wis tak gelekane. Aku dulu. Melayu. Lah wong Waduh. ngene kok jare dukun sakti. Lah, nyembranakno pusaka sampean. Apa iki? Entong, Apa? entong. Iki ngono ketok entong. Lah napa? Tapi iki intil-intile ula naga. oh, intil-intile ula naga. Apa iki? Intil-intile ula naga. Ya, ngono. Katik gak. Muni intil-intil ula naga tak tapuk penceng. Gimana, Pak? Tak kei dongane. Dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Bang bang tut. Ayo tulang kalih. Koyok kolang kaling. Siapa yang ngentut Siapa yang ngentut menjadi maling? menjadi maling. Ya. Anjane ate disatakno ngene, iku cek mandi jadi menyatu ilmunya. Le. Nuruto. Lah kok katik tung tung tung. Nuruto ae. Ya iku sing mandi. Temenan. Ya. Tak coba. Oh iki gawa iki. Piye ku, Mang? Lah, kacau. Ya wes. Bismillahirrahmanirrahim. Bang bang tut. Oyot kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Community. Unity. Atos. Wes iso aku, Mbah. Iso. Ayo. Berarti lek wes di trong trong. Terus iki nek Bang, tuh. Ayo pulang kali. Siapa yang ngentut menjadi maling? Ya. Yo. Wes, Mbak. Arek iki mek gak apal, tak ulangane. Ya ulang ngono. Sampe mulai. Iya. Aku mulai ya. Mulai kita transfer. Loh, iya. Tak transfer nang rekening IPan. Lho aku gak ada nomornya. Wis. Rek,
dawa larang le cara 1000 iki le. Aku tak transfer lho asisten sampean. Oh iya ya. Wis ya. Akhire wong tuwek kadang pikun, tapi dongane iki mandi. Aduh. Ngrasani kok. Gak ngrasani, Mbak. Ngene iki krungu penku. Sakno dublek. Ngomong apa salahmu, Bang? Aku akhire wong tuwek kadang pikun. Wah ora. Apa? Kon mak yo ngono wong tuwek kok telek lah ngono kon. Ya kupingmu sing remuk. Wis, tutno doane. Aja sampe Pokoke, kalah. Aku nggawa entong, engko dene gak mandi, gen naruh sego nang mburi. Iki ilate nek ilat. Oh, ilate naga baru klinting. Pokoknya kalau enak bojoku tak tampukno. Ya wis ya. Harus ditampukno. Doane. Ojo sampai aku kalah. Ojo sampai saya aku kalah karo wong lanang. Lah kok sepen apen. Mas. Lih, sampean kena apa, Mas? Sampean mendem. Rada ngelu aku. Senjatamu. Lah apa mbak buah iku? Lih, bojoku mendem e. Ojo mendem, Mas. Kon lha apa nggawa kebon nang kene? Lih, ojo mendem, Mas. Sampean nak mendem aku wedi. Hah? Sampean nak mendem aku wedi. Ayo aku njaluk. Ayo. Tampeken. Eh, Tampeken. Lih, engko tak tampek loro piye? Bang Tut iki lho babongko bakak. Bang Tut tau lho. lha apa? Ojo, ahli. Kon ngereken kotak pos iki lha apa ayo? Kok sik? Lha apa ayo? Bismillahirrahmanirrahim. Kate mangan apa kon? Lho, aku jane ya gak mangan apa-apa lho, Lah Mas. iya. Aku iki mang yo Cek ketemu yo. goblok. Kok nyekel pusaka langsung bang tut akar kolang kaling. Sapa mari ngentut dientuk maling. Nek ngamen gak nduk kene, ngamen nang kono. Lha apa kon ngamen nduk Kok tak kene? ngelonyek cangkemmu lho kon. Aku golek dipegat piye? Kon mek dipegat terus, gak apa-apa ngenteni aku normal, tak rabi kon. Lho. Sik, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Pangan Bang BRI ae, BRI rada gampang. Cicilane murah, aja Bang Tut. BRI, Bang BRI. Apa mi? Konsentrasi. Konsentrasi. Aha. Ah! Bang tut. Ayo kolang kaling. Gendeng BRI iki. Apa ya lho, aku gak gendeng Mas, anjen aku ngaten. Wis aja dijawab. Lah iki gara ayo mi. Meneng wae bang beres. Bang tut. Aku wayahe. Ayo kolang kaling. Lho lah Siapa yang ngentut? Sik, Bang tut. Ayo kolang kaling. Apa? Siapa yang ngentut dianggap maling. Mate gendeng arek iki. Keto. Apa mas? Apa mas? Sayang, Mata bilung kalau bojomu. jenggotmu kok ketel. Ajane lanang. Yang Sip. Gak ada kata-kata sayang. ojo. Tidak. Aku sayang pean. Aha, mandi juga. Yang aku sayang pean iki aku. Sama sayang. Iya. Mulai besok sampean sing golek dhuwit, Iya. ubah-ubah, Heeh. nyapu, Nyapu aku gelem. kabeh, Kabeh tak lakoni. rabi banci. Heh? Rabi banci. Gak apa-apa. Aku mbok musono iki Iya. mulai kadasen aku. Piye? Pokoknya aku nganut sampai sampean aku Nganut? jadi pegat lho ya. Saya bukan kok usah deh. Hah? Bukan mami. Iki ta? Iya. Temen aku. Iya, bukan. Gak. Gila nih. Homo. Pokoknya aku nganut sampai sampean saiki pisan. Sampean cinta? Cinta setengah mati. Sip. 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 Kenek tunu tak tong. Lho aku gak rugi ngulangi Iya. sampean. Iya, saya pinggir rene. Hah? Pinggir rene. Apa? Ayo betul iki. Ayo nang kamar. So. Kayak mang lho, so. Bojomu mesti sinane mang. Bendeng ah. Bojo sing anget-anget ya lho. Kok gak wani bojomu? Lanang apa? Lanang apa sasa? Lanang opo ya Gak. temen. Gak aku. Terus kon dhewe wani.
Kon dhewe wani. Gak wani kan. Kon tak kon mulih gak mulih, ternyata kon melok rasa. Belakrak kon Aduh ora ngajari kon Piye Mangsa? Tambah suwe tambah gak jelas. Kon mek perkara gelut-gelut ayo. Sik santai ana sing dulu. Tong keripik oi. Ate Tulang gendeng kon. bawang. Meneng ta? Oleh lali aku. Tong keripik oi. Tulang bawang. Bojoku ngaliri. Langsung matang-matang ngono aja. Gaspol jangan. Di gaspol jangan. Aduh. Aku pusing. Lho Mas, sampe kok wis mulih. Lho. Wis sampe gak ada duwe utang rasa dhewe diskotik, Mas. Gak. Sumpah aku ki mencintai dirimu Supri jentik. Apa? Mencintai dirimu, Memang Mas. gua cowok apaan? Ayo ta, Mas. Aku mah kok hina-hina. Aku gak menghina iki cuma gawe meden-medeni kanca tok. Apa? Gawe kanca supaya gak wan. Mas aja ngono, Mas. Apa? Mas aku sayang. Kurang bisa ini. Mas aja ngono ta, Mas. Gak urus. Bojoku kok ini enggak. Gak urus. Aku nyerang gelangi dulu ae. Bojoku cek ana dulu. Hei, sini ana. Tak gawe sik. Ya apa iki, Pak? Sampeyan kudu tanggung jawab bojoku saiki kok wani ambek aku. Wani karo awakmu? Iya. Iki piye? Aku yang ngono bojoku boleh wani ya, Pak. Wani. Ya iki nek awakmu kurang berpikir. Dadi mulane aja saenakmu dhewe. Kon yo ngono dadi wong wedok aja saenakmu dhewe. Lah nek ngene iki gak kisinan kon. Tak kei dawaku iku mang. Ambekan siji, donga ngono kok mbokekno arek-arek. Lah apa? Wong rumah tanggane cara donga-dongoan, ora ngana langgeng gak. Lah aku terus jawab ngelu ndak? Ya sae. Kanene. Aduh. Kene. Wis waras. Waras. Alah, iku duduk jalure ya. Saiki kene. Gara-gara goblok aku ngomongane boleh rusuh. Saiki kene. Ya. Iki mana ndi? Iki Maca wuku. maca wuku. Ya. Nek ana ludruk. Budi Wijaya. Lah, saiki ayo delok ceritane Ludruk Budi Wijaya. Lho iya aku melu. Joko keluk. Aku dapuk ya nih. Diam. Apa? Aha. Lho, arek-arek.